wa kasurasin wa man kabin wa kasurasin lan dan makruhakan ing dalam sholat apa terbukanya endas. Sholat tidak pakai peci makruh ya, nggak pakai peci itu makruh. Laki-laki sholat nggak pakai peci makruh. Wa man kabin lan mankab pundak ya, pundak ini pundak ini nih pakai kaos kutang ada kaos oblong, ada kaos kutang ya. Kalau kaos oblong tertutup makanya, kalau kaos kutang ya tertutup segini gitu. Nah itu makruh. Apalagi cuma sarung saja apalagi makruh. Sahnya sholat tapi makruh ya. Wattiba'un wala min fawqil qamisi wa ittiba'un wattiba'un lan den sunahaken apa nganggo solendang walau min fawqil qamisi lan senajan itu ing dalem lan senajan iku saking dukure gamis pakai apa solendang ya, itu sunnah sholat pakai solendang. Wala Ghazali fil Ihya'i disnadika sapa Imam Ghazali ing dalam kitab Al-Ihya la yuraddu ridauhu idza saqata la yuraddu ora den balikaken ridauhu apa salanane si musalli idza saqata tatkala regel yarida aila ila li udrin tegese angin karena udzur wa mislu al amamatu wa nahwa lan iku saumpamane amamah sorban wa nahwa lan saumpamane sorban. Jadi ada amamah, ada intiba atau rida ya. Nah kalau amamah itu ditaruhnya di kepala ya, kalau rida ditaruhnya di pundak ya. Jadi sorban ditaruh di kepala itu namanya amamah. Kalau ditaruh di ini pundak itu namanya rida ya. Jadi Habib lengkap kalau Habib ya gitu, pakai sorban, pakai amamah gitu lengkap. Wa quriha sholatun bimudafaati hadasin lan den makruhaken apa sholat kalawan nahan hadas ka baulin kaya uyuh wa qaitin lan warihin lan angin lil khabari al-ati karena anak hadis kan bakal teka. Jadi makruh juga lagi sholat belum sholat. Kalau lagi sholat mah nggak makruh ya, lagi sholat pengen kencing teruskan saja, jangan dibatalkan, jangan, nggak makruh gitu ya. Jadi kalau mau sholat nih, mau sholat belum sholat pengen kencing, nah sholat aja, nah itu makruh ya. Mau sholat pengen kentut, sholat saja ditahan kentutnya, nah itu makruh. Tapi lagi sholat
pengen kentut, jangan kentutkan itu. Terus kan ada partner nggak makruh ya. Jadi makruh di sini adalah ketika kita mau sholat, ya, mudafa'atu hadas itu ketika mau sholat. Wali annaha tuhilu bil khusyu'i wali annaha lan karena satunya mudafa'ah iku ngaruksak atau nyacadi yang mudafa'ah bil khusyu'i kalawan khusyuk. Baqala jam'un balikan taris ngandika sapa jam'un idza zahaba bihi batalat. Idza zahaba tatkala lumaku atau tatkala hilang apa khusyuk bihi karena sebab mudafa'ah batalat maka batal apa salat. Wa yusanu lahu tafrihu nafsihi qabla sholati. Lan dan sunahakan lahu kadesong tafrihu nafsihi apa ngabebasakan dari kesiwong qabla sholati ing dalam sadurunge salat. Wa in fatatil jama'atu lan senajan kepotan apa berjamaah. Jadi tafrih itu ngosong kalau selesai bebas, kalau itu selesai. Jadi menyelesaikan dulu urusan perut. Ya, begitu. Jadi kalau mau sholat lapar, jadi masih ada urusan tuh perut itu, ya. Selesaikan dulu apa penyelesaiannya, makan, ya. Juga lagi puasa. Kalau puasa malah lapar, ya memang harus lapar gitu semuanya. Wa in fatatil jama'atu lan senajan kepotan apa berjamaah. Wa laysa lahu al-khuruju min al-fardhi idza qara'at fihi idza qara'atahu fihi. Nah ini ya. Wa laysa lan oranana iku tekoresion al-khuruju apa metu min al-fardhi saking salat fardu. Metu di sini membatalkan salat ya. Idza qara'at lahu fihi tatkala tekaannya yang mudafa'ah yang termasuk di dalam salat fardu itu nggak boleh dibatalkan. Wala takhiruhu lan orang ngahirakan fardu idza daqa waqtuhu tatkala sempit apa waktune fardu. Wal ibratu fi karahati dzalika lan utawi ngitung-ngitung ing makruh mangkonon mudafa'ah biwujudiha inda taharrumi kalawan anane mudafa'ah inda taharrumi ing dalam sandinge takbiratul taharrum. Jadi mau takbiratul taharrum wa yambagi ayul haqa bihi ma law aradat lahu qabla taharrumi. Wa yambagi lan seyogyane ayul haqa apa yang dan temukakan bihi kalawan wujud ma law aradat apa barang kang lamun teka anyar yang mudafa'ah qabla taharrumi ing sadurunge takbiratul taharrum. Fadalat maka ilang ya mudafa'ah wa alima min adatihi lan yakin ya si wong saking kebiasaan si wong annaha ta'udu ilaihi fi sholati ing satune mudafa'ah iku bakal babalik ya mudafa'ah ila si wong fi sholati dalam sholat. Wa tukrahu bi hadrati ta'amin aw syarabin yastaqu ilaihi lan dan makruhakan ya salat bihadrati ta'amin kalawan
hadire makanan al syarabin atau minuman yasnaku ilaihi kang berontok iya siwong ilahi maring makanan tersebut li khabari muslimin karena hadis kang muslim. Berontok itu apa berontok? Berontok itu kabita ya, kabita ya, makanan kabita ya, kabita berarti pengen makan itu kabita ya. Li khabari muslimin karena ana hadis muslim la salata ayla kami lata bihadrati ta'amin. Orang salat iku sampurna ay kamilatun tegese kang sampurna bihadrati ta'amin kalawan hadire makanan. Wala salata lan ora salat iku sempurna wa huwa yudafi'uhu al-ahbasani hale utawi siwong iku kang nahan ing siwong al-ahbasani apa ahbasani apa ali roro al-baulu wal itu tegese ulunan wa kuliha salatun fi tariqi bunyanin lan dan makruhkan apa salat ing dalam dedalan bunyan dedalan bangunan-bangunan la bariyatin ora dedalan bariyah. Bariyah itu jalan yang tanpa bangunan. Wa maudi muksin lan panggonan cuke. Wa bi maqbaratin lan kalawan lan ka ing dalam pekuburan, ing dalam kuburan. Inlam yatahaqqaq namsyuha lamun tah orang narima nyata apa ngeduke makbarah. Sa'un asala ila qabri am alaihi pada uga banyak anak salat yasong ila qabri mandap maring kuburan am alaihi atawa ing atase kuburan ambi janibihi atawa ing kalawan lambungnya berkuburan kamanus alaihi kaya barang kang wis denas alaihi apa ing atase alaihi ing atase nah barang fil umi ing dalam kitab al-um. Wa tahrumu sholatu li qabri nabiyyin lan haram apa sholat li qabri nabiyyin madhab kadui kuburan nabi. Li qabri nabiyyin kadui kuburan nabiyyin al nahwi waliyin antawa sawbamane wali tabarukan karena ngarep keberkahan akhir zaman atau ngaguna. Wa bahasa Zainul Iraqi lan wis ngabahas apa Zainul Iraqi ada maka hadis sholati masjidin ing orang makruh sholat ing dalam masjid. Toro'a dafnun nasihalahu Toro'a kang tekaanya apa mendemai manusia ing dalam sekitare masjid. Wa fi ardin mangsubatin lan ing dalam tanah kang den gasan. Wa tasihu bila saubin lan sah ya salat bila saubin kalawan ana pahala sah salat bila saubin kalawan pahala kama fi saubi mangsubin
kaya barang kang tetep ing dalam pakaian kang den gasah. Wa kadza lan iku kaya mangkonon. Wa kadza lan iku kaya mangkonon haram sholat ya. Insyakka fi ridha malikiha, lamun tahragu ya si wong ing ridha wong kang namiliki, wong kang namiliki yakul la indanahu bi qarinatin lamun nyana ya si wong hu ing ridha bi qarinatin kalawan tanda-tanda. Wapil jahili lan tatkala ikutab ing dalam kitab al-jahili lawada kalau waktu lamun tahrupak apa waktu wa huwa bi ardin magsubatin hale utawi siong iku ing dalam tanah kang den gasap ahram masyian maka takbiratul ihram ya siong hale wong kang lumaku warojahu al-ghazi lan musmatakan hu ing sapa al-ghazi qala syaihuna wisnani ke guru kita Ibnu Hajar waladhi yutajahu utawi kang den kuatakan ya alladhi annahu iku satune kelakuan la yajuzu lahu salatu syiddatil khawfi orang-orang kadhe sewong apa salat sangat tinggi beti wa annahu la yalzamuhu atarahu lan satuna siwong iku nalazimi ing siwong apa ninggalaken salat hatta yahruja minha sehingga metu ya siwong minha saking ardin maksubah kama lahu tarkuhu li tahlisi malihi kaya oleh lahu tetap kade suwong iku kade suwong tarkuha utawi ninggalakan sholat li tahlisi malihi karena nyalamatakan hartane suwong la ukhidha minhu lamun tahden embil dia harta min sakit bal aula balikantah Allah ikulih utama paslun ukan utawi iki iku pasal fi abadis sholati ing dalam sunnah abade sholat wa muqtada sujud sahwi lan keterangan sujud sahwi kusan musadatani qabla kubaila salamin dan sunahakan apa sujud loro kubaila salami ing dalam setitik maninya sadurunge salam wa in kasura asahu lan senajan akeh apa laline wa huma lan utawi sadatani wal julusu bainahuma lan duduk ing dalam antarane kawane sadatani kasujud sholati iku kaya sujud sholat wal julusi lan sujud baina sajdatayhima ing dalam antarane saja sujud lorone sholat biwajibatiha as-salasati ing dalam sakehe kewajiban kabeh kang telu wa mandubatiha asabiqati lan sakehe kesunahan kabeh kang wis dingin kadzikri fiha kaya zikir ing dalam kabeh wa qila yaqulu fihima lan den ucapakan apa lapan yaqulu fihima ngucap ngomong isi wong fihima ing dalam kana sujud ing lapan subhana man la yanamu wa la yasbu subhana man maha suci zat la yanamu kang ora turu yita wa la yasbu lan ora lali yita wa huwa laikun bil hali lan utawi bacaan subhana
iku kang mantasi kang layak kang patut bil hali kalawan tingkah. Wa tajibu niyatu sujudi sahwi lan wajib apa niat sujud sahwi bi ayak sidaw anis sahwi inda syuru'i fihi kalan danuja iya si'ong ing sujud anis sahwi geganten saking kelalian inda syuru'i ing dalam nalika tumanang si'ong fihi ing dalam sujud litaki ba'din wahidin min abadin karena ninggalaken sunah abad kang siji saking sakeh sunah abad walau amdan lan senajan iku maha sengaja fa'in saja dari tarki ghairi ba'di aliman amidan maka muntah sujud yesyum karena ninggalkan salian sunah abad aliman halim kang waruh amidan turkang saja batalat salatuhu maka batalat wa huwa lan utawi sunah abad tasyahudun awalun ikut tasyahud kang awal ay wajib mengikuti tasyahudul akhir tegese kang wajib minhu saking tasyahud awal ilang tasyahud kang akhir au ba'duhu atawa sebahagian tasyahud awal walau kalimatan lan senajan iku sekalimat wa qu'uduhu lan dodoke tasyahud awal wa suratu tarkihi wahdahu lan utai gambaran ninggalaken qu'ud wahdahu harajarake qu'ud kakiyamil kunuti kaya ninggalaken ngadege kunut ayu sinahuma iku yentah yosinahuma ora ngabagusaken ora bisanya iku yentah ora bisa ieu siung huma ing karone kuud lan qiyam tasyahud lan kunut ya jadi ninggalaken kuud lan qiyamnya jadi pasurat tarki ninggalaken kuud id yusanu ayat lisa karena dan sunahakan ayat lisa apa yang tadadok yasium wa yaqifalan ngadeg yasium di qadrihima kalawan kadar karane kunut lan tasyahud awal lan kunut fa iza taraka ahadahuma maka tatkala ninggalaken yasium ing salah sijine karone jurus lan kunut sajadah maka sujud yasium. Jadi sujud apa? Tasyahud awal dan apa? Dan kunut. Ya. Tasyahud awal itu dilakukannya dengan cara duduk. Kunut dilakukannya dengan cara berdiri. Ya. Nah, jadi ketika orang itu
meninggalkan kunut otomatis meninggalkan berdiri ya. Iya. Ketika orang itu meninggalkan tasyahud awal, otomatis meninggalkan duduk. Ya, betul. Ya. Bangun dari sujud kedua. Ya, dari rakaat kedua. Ya, salat duha. Sunahnya apa? Tasyahud awal. Dibacanya waktu duduk. Ya. Nah, ini berdiri. Berarti meninggalkan duduk dan tasyahud. Bentuk meninggalkan duduk gimana bentuk? Bentuk meninggalkan duduk. Nagok juga meninggalkan begitu Maya. Jadi orang yang tidak bisa tasyahud awal, orang yang tidak bisa tasyahud awal, ya, itu sunnah duduk. Padahal nggak bisa tasyahud awal, ya. Janganlah nggak bisa tasyahud awal inilah, ya. Bangun dari sujud kedua, rakaat kedua langsung berdiri, jangan. Tapi duduk kan nggak bisa tasyahud awalnya. Duduknya itu sunnah. Duduk seukuran tasyahud awal itu sunnah. Ya, gitu. Atau apa? Kunut. Lah, nggak bisa kunut, baca ada kunut. Ya. Bangun dari ruku, istirahat, langsung sujud. Ya. Nah, itu sunnah. Apa? Bangun dari ruku, istirahat, kemudian berdiri. Berdiri saja. Seukuran baca kunut. Nah, itu gambaran meninggalkan berdiri. Ya. Jadi gambaran meninggalkan berdiri itu bagi orang yang tidak bisa kunut. Ya. Bagi orang yang tidak bisa kunut. Jadi sekalipun dia tidak bisa kunut, tetap pada waktu kunut itu sunnah dia berdiri. Berdirinya itu sunnah apa itu? Sunnah apa? Berdirinya. Padahal tidak bisa kunut. Ya. Duduknya itu sunnah apa? Padahal tidak bisa tasyahud awal. Tapi duduk, ya, seukuran tasyahud awal. Tidak duduk meninggalkan sunnah apa? Gitu. Wa kunut ratibin, lan kunut ratib. Au ba'duhu atau sebagian kunut ratib. Wa huwa lan utai kunut ratib kunutus subhi, itu kunut salat subuh. Wa witrinis fi ramadana, lan witir separuh bulan Ramadan. Duna kunutin nazilati, kunut nazilah. Jadi kunut nazilah itu bukan sunnah abad, ya. Seperti sekarang lagi musim corona, tiap sholat kita baca kunut, ya. Nah, kemudian waktu sholat asar nggak baca kunut. Nah, itu mah nggak disunahkan. Sujud sahwi. Kenapa? Karena bukan sunnah ratib, ya, bukan sunnah ratib. Kunutnya itu bukan kunut sunnah kunut ratib.
qiyamuhu lan ngadege kunut wa yasjudu tariku kunuti lan sujud sapa wong kang ninggalaken kunut tam'an li imamihi al-Hanafi karena buri kadua imame kadua imame si Tarik al-Hanafi kang bangsa Hanafi ya. Jadi salat subuh dengan Muhammadiyah, imamnya Muhammadiyah ya. Kalau mau diamat kita baca ini. Nah, itu ya ketika uluk salam kita ya yang berpendapat bahwa kunut itu adalah sunnah abad. Ketika uluk salam sunnah kita sujud sahwi. Gitu. Jadi wayasjudu tarikul kunuti, bersujud orang yang meninggalkan kunut. Kenapa dia meninggalkan kunut? Tab'an li imamihi al-Hanafi, karena imamnya Muhammadiyah tidak baca kunut ya, maka dia tidak baca kunut, meninggalkan, tidak ambil ya. Nah itu imam uluk salam kita sunah sujud sahwi. Awli iktidai fi subhi bimusalli sunatiha ala al-awjahi fihima, atau karena bermakmumi si tarikil kunut di dalam salat subuh bimusallin, kalau bimusallin ing wong kang salat sunate subuh al-awjahi ing atase kalau kang lebih kuat bihima ing dalam karone mana tab'an li imamihi dan li tidaihi fi subahi fi musalli. Jadi dikira orang sedang sholat subuh ya, kemudian kita Noel dia enggak kunut ya, enggak kunut ya. Ternyata dia sedang qobliyah subuh ya. Nah, kan sedang qobliyah subuh baca kunut enggak baca kunut ya. Kita makmum ke dia ya. Nah, uluk salam dia, kita sunat sujud sahwi. Wa salatun ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'dahuma lan nyawata sholawat ing atase salam ing dalam sawise karone ay ba'da tasyahudi awali wal kunuti, tegese ing dalam sawisene tasyahud awalan kunut. Wa salatun ala ali ba'da tasyahudi dalam tasyahudin akhirin lan nyawata sholawat ing atase kula nabi ing dalam tasyahud kang akhir wa kunutin lan kunut. Wa salatu sujudi litarki sholati ala ali fit tasyahudil akhir lan utai gambaran sujud karena ninggalakan mata sholawat ing atase ali fit tasyahudil akhir ing dalam tasyahud kang akhir antayakona tarka imamihi laha, iku yang tah ninggalakan ya si wong ing iku yang tah ngayakinaken ya si wong ing ninggalakan imam si wong laha kadue sholat ala ali ba'da an salama imamuhu ing dalam sawise enta uluk salam sapa imam si wong wa qabla yusalima
huwa lan ilam sadurunge yen taun salam huwa sape si wong au bada an salama atau ilam saya salam ya si wong wa qaruba al faslu lan par apa pemisah. Nah, jadi meninggalkan baca sholawat atas ahli sunnah sujud sahwi. Gimana bentuknya? Ya. Kan kita ya baca tasawuf awal, tasawuf sani. Pada tasawuf kedua itu baca sholawat atas Nabi itu hukumnya rukun. Ya. Rukun baca sholawat atas Nabi hukumnya rukun. Pada tasawuf ya rukun itu. Ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad pada tasawuf akhir itu rukun. Ya. Wa ala ali sayyidina Muhammad itu sunnah abad. Pada tasawuf akhir. Nah, gimana bentuk meninggalkan tasawuf salawat atas Nabi? Bentuknya gimana? Padahal kalau kan kita yang baca, masa nggak merasa ya? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Kita yang membaca. Ya. Bentuknya adalah kita yakin imam itu tidak baca ali, tidak baca sholawat atas ali. Kita yakin. Ya. Kita yakin imam itu tidak baca sholawat atas ali. Kalau kita hanya membaca, kita hanya membaca. Ya. Tapi imam nih, keyakinan kita imam itu nggak baca sholawat atas ali. Nah itu sunnah kita sujud sahwi. Padahal kita baca, kita hanya baca. Ya. Jadi wasuratu sujudi litarki sholati ala ali kita akhir. Bentuk sujud terhadap meninggalkan sholawat atas ali pada tahun akhir antayakona tarka imamihi laha. Yakin imam itu tidak membaca sholawat atas ali. Badaan salama imamihi melakukan sujudnya itu setelah imam uluk salam wa qabla ayyusalimahu dia belum uluk salam. Ya, jadi kalau udah uluk salam jangan. Ya. Wah, imam tadi nggak baca, yakin nggak baca sholawat atas ali. Imam uluk salam, assalamualaikum. Kita uluk salam, assalamualaikum. Nah, mau sujud sahwi lah karena yakin imamnya nggak baca atas ali. Nah itu mah jangan. Ya. Kalau sudah uluk salam jangan ya. Jadi badaan an salama wa qabla ayyusalimahu. Au ba'da an salama wa qaruba al-faslu atau ya uluk salam. Setelah uluk salam tapi pemisahnya itu dekat tidak lama. Ya. Boleh. Wasumiyat hadis sunanu ab'adan lan den arani apa ikilah ke sesuai ke sunnah ab'adan ing sunnah ahad likurbiha karena para ke sunnah ahad bil jabri bisujudi kalawan dan kembali kalawan sujud par minal arkani saking rukun. Jadi
kedudukannya itu dekat dengan rukun, ya. Maka disebut abad, ya. Jadi hampir-hampir, ya. Hampir saja rukun, hampir. Ya. Tapi bukan rukun hampir, baru hampir. Seperti di jurang, ya. Hampir apa? Hampir terpleset. Udah terpleset belum? Belum, tapi hampir sedikit lagi. Ngagicau aja udah. Nah ini akan itu. Wali syakin fihi lan karena ragu ing dalam sunah abad ay fitar kibadin tegese ing dalam menjalankan sunah abad mimma marra saking barang kang wis lewat ya barang muayyanin kang den tentekaken kal kunuti kaya kunut hal fa'alahu anatami jawa yesi wong ing kunut li'anal asla ada mufi'ali karena satunya asali iku anak digawe kunut walau nasiya munfaridun au iman lanamun tahlali sapa wong kang salat dewek atawa imam ba'don ing sunah aman kata syukur di awalin kaya tasyud awal wa kunutin lan kunut wa talabasa bi fardin min qiyamin lan wis tumandang isyong kalawan siji fardu min qiyamin nyatane saking ngadeg aw sujudin atawa sujud lam yajuz lahu al-audu ilaihi maka ora wenang lahu kadesyong apa bebalik ilaihi maring abad maring ba'don maring sunah abad. Fa'in adalahu ba'dan disabin maka muntah berbalik esong ilahu kades ba'don kades sunah abad ba'da intisabin ilahu sunah jejek al wadai jubahatihi amidan aliman ditarini atawa ilahu sunah ngadokon bidate si wong halekang sengaja turkang kuning ditahrimihi kalau harame out batalat salatuhu maka batal apa salat si wong liqat ihi fardhan linaflin karena mutusaken si wong ing fardu linaflin kadwe sunah lain ada lahu jahilan bitahrimihi lamun kebalik si wong lahu bari ma'don jahilan bitahrimihi karena ora weruh kalawan harame out wa in kana mukhalitan lana lan senajan ana yesong iku kan tercampuri lana kedhi kita li anna hadza mimma yaf'al awami karena satuna iki iku saking barang kang samar si barang alal awami ing atase wong awam wong umum wa kadza lan iku kaya mangkono la ora batal nasian hale wong kang lali annahu fiha nasian hale wong kang lali annahu ing satuna siung fiha iku tenan salat wala tabtulu maka ora batal ya salat di umrihi karena udure si wong wa yalzamu al-audu inda ta'allumihi lan ngalazimi ing siung apa babali inda ta'allumihi nari dalam narikane kewurukiane ya si wong atau tadzakurihi atawa elinge ya si wong lakin yasjudu li sahwi akan tetapi sujud ya si wong li sahwi kabeh sahwi li ziyadati qumudin karena nambahi dadak au itidalin atau itidal fi ghairi mahalihi ing dalam salian panggonan kul di sini qumud atau itidal wala in ada ma'muman
lan ora batal in ada lamun terbalik ya si wong makmuman hari jadi makmum wala tamtul salatuhu maka ora batal apa salat si makmum idan tasoba tatkalane intasoba jejeg ya si wong aw sajada atawa sujud ya si wong wahdahu ada kesong sawan halali bal alaihi balikan tetap ngasi wong ay al makmumi anasi tegese ingat makmum kang lali audun apa babalik li wujubi mutabatil imami kadwe wajib nuturune imam fa ilam ya'ud batalat salatu maka antara berbalik ya si wong maka batal apa salat si wong in lam yani muwafaratan lamun ta ora niat ya si wong mufarakatahu ing mufarakah ing imam amma idza ta'amana dzalika anapan terkala sengaja ya semua orang yang kisah walai adamu al maka orang ngalazimi ing makmum apa berbalik balisan lahu balikantah dan sunahakan ia berbalik lahu kondisinya kama idza raka'a masalan qabla imamihi gaya oleh terkala ruku ia si makmum umpamane tinggal sebagai jadi ya, ini apa banyak terjadi ya. Imam apa tasyahud awal ya. Bangun dari sujud rakaat kedua maka tasyahud awal nah si makmum karena sholatnya sambil ngebayang-bayang alun-alun sholat bayangannya ke alun-alun mestinya apa? Ya ikut imam kan ini mah berdiri ya. Nah itu wajib si makmum itu apa? Turun, jangan berdiri aja. Ya. Wajib turun. Atau baca kunut ya. Dari bangun dari ruku imam salat subuh. Ya, berdiri kunut. Si makmum baru tidak sujud. Nah itu wajib berdiri. Kalau tidak berdiri batal sholatnya. Apabila dia tidak ada niat mufaraqah. Jadi nggak apa-apa tidak ikut imam, tapi harus ada niat mufaraqah. Ya niat mufaraqah itu gimana? Ya sudah pisah dari imam, lanjutkan sendiri. Gitu, mufaraqah. Nah ini banyak berjalan. Liwujubi mutabatil imam karena wajib mengikuti imam. Imam lagi apa kunut wajib. Walau lam ya'lam aslahi hatta qama imamuhu lan ora weruh sapa wong kang lali sehingga ngadeg sapa imamnya si sahih walam ya'ud lan ora babalik li sahih qala al-Baghawi bismani kasaba al-Baghawi walam yuhsab ma qara'ahu qabla imamihi walam yuhsab lan ora den hitung ma qara'ahu apa barang kang wis maca ya si sahih ing barang
qabla imamihi inal sadurunge imame si sahih wa tabi'ahu Asy-Syaikh Zakaria lan nutburi tingkawal Bagawi sapa Syekh Zakaria. Qala Syekhuna fi syarih al-manhaji wis ngandika guru kita ing dalam tulisan manhaj wa bidzalika lan kalawan nangkon lam yuhsam yu'lamu dan waruhi anna man sajada sahwan dalam bahkan apa satune wong kang sujud makmum ya sujud makmum apa sane wong yani makmum kang sujud ya si wong sahwan halil ali atau jahlan atau rawu wa imamu fil qunuti halil utawi imam si wong fil qunuti ikut tapi dalam qunut lam yu'tadu lahu bima fa'aluhu maka orang dan hitung lahu kadhe si wong apa kawan barang kang wis migawe ya si wong ku imbarang ayadamu al-auri maka ngalazimi ing si wong apa berbalik il i'tidali kado i'tidal wa in faraqa al-imama lan senajan mufaraqah ya si wong al-imama ing imam ahzan min qaulihim karena ngalap saking ucapan kabeh ulama ahli fikih lawanna salama imami lamun tanya na iya si wong ing uluk salam imam faqoma maka berdiri maka ngadeg iya si masbuk suma alima fi qiyami maka kali-kali waru iya si masbuk fi qiyamihi ing dalam ngadege si masbuk annahu lam yusallim ing satune si imam iku durung usalam iya si imam lagi mau al-qumudu maka ngalazimi ing si masbuk apa dodok liyaku maminhu delapan nita ngadeg iya si masbuk minhu saking kun wala yaskutu anu biniyatil mufaraqati lan orang gugur iya qumud anhu saking si masbuk biniyatil mufaraqati kalaunin mufaraqah wa indazat ya wa indazat lan senajan menang apa mufaraqah li anna qiyamahu karena satu ini ngadenge iya si makmum masbuk ya waqa'a lagwan ikutumi ba yang ada lagwan hale nganggur wa min sama lan saking mangkono elak li anake waqa'a lao atama jahilan lamun tanya purnakakan ya si makhluk jahilan haru-haru lah kok maya uji maka nganggur apa barang kang kan ya si makhluk di kang barang wa yu'iduhu maka ngabalik ya si makhluk imbarang wa yasjudu lisawi lan sujud ya si makhluk kabeh sahwi wa fima idza lam yufariqhu lan ina barang kang terkalane ora mufaraqah ya si makhluk atau si makmum imbarang intazakara lamun tak ingat ya si makmum au alima atau oro ya si makmum wa imamu fil qunuti hale utawi imam si makmum iku ing kunut bahwa dihun maka iku kang jelas annahu ya'udu ilaihi ing satune si makmum iku bebalik imam ilaihi maring kunut wa huwa fi saddatil ula atau hale utawi ieu imam iku imam sing pertama ada maka balik ya si makmum lil i'tidali karo i'tidal wa sajada ma'al imami lan sujud ya si makmum ma'al imami sabane imam au fima ba'daha atau imam kang inglam barang kang tetep sawisene saddatil ula faladhi yadharu maka utawi kang yadhur kang jelas ya aladhi annahu iku satuna si makmum yutabi'uhu iku
nutburi isi makmum imam wa yaqti bi rakaatin pada salamin lan nekani isi makmum kawan serakaat ing dalam salame imam intah. Qala al-qadi bisnanika sapa qadi Husain wa mimma la khilafa fihi lan iku setengah seimbangan Rasulullah iku mawujudin al-barang kauluhum utai ucapan kawin ahli fikih law rafa'a ra'sahu minas sadatil ula qabla imami lamun tah ngangkat ya si makmum ing ndase si makmum saking sujud kang pertama ing dalam sadurunge imamnya si makmum dhanna annahu rafa'a hale nyangka ing satune si imam iku ngangkat ya si imam iku ngangkat ya si imam wa ata bisaniati lan bisnekani ya si imam bisaniati wa ata bisaniati zanan alimafia lan kani ya si makmum bisaniati kawan sujud pingapila zanan halenya anna imama fiha ing satune imam ikut dengan sujud pingapila summa bana anhu fil ula maka kali-kali jelas apa satu nasi imam iku dalam sujud pertama lam yuhsab lahu julusu maka orang dan hitunglah pada si makmum apa dan si makmum wala sujuduhu asaniyatu lan ora sujud si makmum kang kapira wa yutabi'u al-imama lan nuturi ya si makmum imam fa in lam ya'lam bidzalika tegese maka anda orang ya si makmum bidzalika kalan mengkono kang ila wal imamu qaimun hale utai imam iku lagi ngadeg au jalisun atau lagi duduk tambah rokaatin pada salami imam maka nekani ya si makmum kawan serokaat in lam sawise ul salami imam wa kharaja bi qauli wa talabasa bi fardin lan metu kawan ucapan isun lapan wa talabasa bi fardin ma idza mala lam yatalabas bihi apa barang kang tatkalanya ora dorong kumandang iya si wong bihi kalawan fardu ma idza lam yatalabas bihi ghairu makmumin barang apa barang kang tatkalanya durung kumandang bihi kalawan fardu ghairu makmumin sapa sedian makmum wa yaudu nasin nudban maka berbalik sapa wong kang lali nudban kalawan sunah qabla intisabi ing dalam sadurunge jejeg awal iljabahati atau ina sadurunge ngadakon jida wa yasjudu li sahwi lan sujud ya si makmum ya gar makmum li sahwi karena lali in qaraba al-qiyamu lamun tafarak ya si gar makmum al-qiyama ing ngadeg bi surati tafid tasyahudi ing dalam bentuk atau gambaran ninggalakan tasyahud au balagha hadar ruku'i atau sampai ia sigar makmum ing batasan ruku bisurati tarkil kunuti ing dalam gambaran ninggalakan kunut walau ta'amada ghairu makmumin tarkahu lamun tak sengaja sapa saliyane makmum ing ninggalakan kul fa'ada aliman amidan maka berbalik ya sigar makmun hal kang weruh tur kang sengaja batal salatuhu maka batal apa salat ya sigar makmun in qaraba lam tahbarak in qaraba lam tahbarak ya awad al balagha mamara atau
teka on ing barang kang wis lewat ieu barang bihila fil makmum kalawan berbeda dari makmum walina kalin matlubin kawaliyin ghairi mumtilin naqluhu ila ghairi mahali lan karena nalika dan prih kang bangsa kauli kang orang ngabatalaken apa ngalihatane ke bangsa kauli ila ghairi mahalihi maring salin panggonen bangsa kauli walau syahwan lan sanajan iku lali ruknan kana iku rukun anu bangsa kauli kapatihatin tasyahudin kaya fatihah tasyahud al-ba'dan atau sunnah al-ba'dan mah al-ruknin al-ba'du ahadi atawa sebagian salah sini karena fatihah tasyahud al-ghairu ruknin atawa salian rukun kasuratin kaya maca surat ngalih ila ghairil qiyami maring saliane ngadeg wa kunutin lan kunut ila maqabla ruku'i ngalih maring barang kang ketinggalan au ba'dahu atau ila sana ruku fil witri fi ghairi nasi Ramadan ing dalam witir ing dalam salian sapara bulan Ramadan kang kapindho fayasjudu lahu maka sujud sahwi yasilong lahu kadue apa kalau nakli ya kalau lahu kalau nakli karena ngalihakan aman naklul fi'alihi ana pangutai ngalihakan kang mangsa panggawe fayaqulu ta'amudu maka batal apa sengajane ngalihakan wa kharaja bi qauli ghairi mubtilin lan metu kalau ucapan isun ghairi mubtilin ma yabtulu apa barang kang yubtilu kang ngabatalaken ieu barang as-salami kawal salam wa takbir taharumi lan takbir taharum bi an kabara bi qasdihi kalian entah takbir yasyom kalawan menjadi takbir taharum walisawi ma yubtilu amruhu lan kana lari lani barang kang ngabatalaken apa sengaja barang la huwa aisahu ora huwa tegas orang yang batalaken wa aisahu tegas lali katapil ruknin qasirin kaya ngadawakan rukun kang cinta wa qalil kalamin lan sutik ngomong wa aklin lan manan wa ziyadati ruknin fi'aliyin lan nambahi rukun kang mangsa fi'li li anna salam salat al-dhahra khamsan karena sebenarnya Nabi ikut sholat ya kan Nabi ing sholat dhuhur khamsan ing 5 rakaat wa sajada lisahwi lan sujud ya kan Nabi karena sahwi wa qisa bi ghairu lan dan kiasakan di kawan hadis apa saliyane hadis wa haraja bima yubtilu amruhu lan matu kalan barang kang batal apa sengaja barang mayubtilu sahu apa barang kang ngabatalaken apa lainnya barang aidon kalan maning kakala min kasirin kaya umum kalam wa ma la yubtilu sahuhu lan barang kang orang ngabatalaken apa ini barang wala amruhu lan ora sengaja barang kafe adalah qalili kaya migakang sitik wal iltifati lan culak-culak wala yasjudu lisawihi maka ora sujud yasiong karena lane barang wala li amrihi lan ora karena sengajane barang
walisakin wa